Bagong, dalam Kang Gareng, kepiye Kang Gareng? Ngene Bagong, kepiye kabarmu? Ya aku ya apik-apik wae to Kang Gareng. Ya piye meneh? Ngene to Bagong, kepiye Kang Gareng? Tak sawang-sawang ki kok tambah sang saya bagus rupawan to Gong. Iya Kang Gareng, aku iki macak putih. Kambiku putih. Kopi aku ketuku ya putih lho Kang Gareng. Iya. Lah piye pasamu Gong? Anu Kang Gareng. Alhamdulillah lancar. Iya. Kang Gareng ikut ya malu-malu seneng Gong. Tapi nang ngene lho Kang Gareng. Kepiye Gong? Aku pas iku jane ya ngene lho Kang Gareng. Aku atung kondo, tapi aku isin lho Kang Gareng. Lho. Kondo kok isin iki kenapa to Gong? Aku nganu kok Kang Gareng. Awakku ketek rada kuru yo Kang Gareng. Ya serap apa pancen terakat. Jane aku ngene lho Kang Gareng. Piye Gong? Cara aku poso beduk oleh para Kang Gareng. Lho, Bagong. Aja ngono Kang Gareng. Lho, ngene lho Bagong. Aku nalah isin nek kondo Kang Gareng nek. Poso beduk iku kanggo sing cah cilik-cilik genaon, Gong. Ngono Kang Gareng. Ya iya, masa awakmu gedhe ning ngene genaon? Menawa Kang Gareng. Tapi nek aku nganu kok Kang Gareng. Aku pas iku apa sore Kang Gareng datang kerucuk aku kerucuk Kang Gareng wis maklum wong jenenge wae tirakat poso Gong. Iya Kang Gareng tapi nan aku pas aku pantes Kang Gareng poso beduk. Lho kepiye ta Bagong? Ya maaf Kang Gareng poso beduk iku kanggo sing becak kenaon kok Gong. Siya Kang Gareng. Lah kok Pak Gundul teko kene. Aku krungu kabar senting-senting iki mau, jarene Bagong ape pas apa? Beduk. Gong, Bagong. Gedemu ora sambombo, ora sumbut karo gedemu, ora sumbut karo kopiahmu. Gong. Macak ngene kok. Nalah wong aku ya Ki Gareng. Aku wae sedina mupet kuat. Mosok dirimu sing gedene denok deblong ngoblong nganti pas beduk. Aja ngono lho Pak Gundul. Piye? Aja ngono. Ngene lho Gong. Aku iki ngene ya ora mbelak ya. Ya gak mbelak. Tapi nang iki ya ngene lho Gong ya. Mosok kowe karo cah cilik-cilik kalah. Gedene ngene aku pas beduk. Ya diguyu bocah cilik-cilik kae to Gong. Iku kanggo sing mau belajar berpuasa. Ngono lho. Yang ngono Ki Gareng. Bener Pak Gundul. Ya. Ngene. Ngene Pak Gundul. Kepiye Ki Gareng siap? Lah kok wis mblojet kabeh iki mau janjane apa nanti Pak Gundul? Ngene lho Ki Gareng. Aku iki mau ya wis nganggo klambi sing brukut kaya Bagong iki. Tapi nek aku ora betah meruntus kabeh. Kan iki wis bar. Aku iki kan ape cilik-cilik kebon. Aku nek berukutan niki nek kebon nganu kok meruntus kabeh. Mulai saka iki aku ya macak ngene. Ndul Pak Gundul. Piye Gong? Ngene lho Kang Gareng. Kepiye Bagong? Aku iki mau kan jane mek takon Kang Gareng. Aku gak tenan kok. Iya gak tenan wong ana aku. Aku menang ae Ndul. Siap. Bagong, kepiye Kang Gareng? Ya ngene ya Gong ya. Diusahane awake dhewe iki nindakno kewajibane. Wong awake dhewe iki kan muslim, ya tentune poso. Lah ngono to Gong? Siap Kang Gareng. Lah mulai saka iku ngene Gong. Sing jenenge poso iku ya tirakat. Tirakat ngelah, tirakat ngombe, tirakat mangan, tirakat sakabehane. Ngono dong ngono. Siap Pak Gundul. Iya. Pancen ya iki mau ya Bagong ya wis maklum. Biasane mangane iki nganggo baskom rentek. Iki dina iki sasi Bagong digembleng supayane sabar. Sabar Gong. Iya Kang Gareng. Iya.
Wis kurus sithik ora apa-apa, Gong. Siap Kang Gareng. Nang ngono aku arep bali. Aku ape turu kok. Loh, Aja terus Gong nek lemon. Siap Pak Gundul. Sakjane kok lemes temen iki janjane tenanan ora Gong. Ya tenan, mosok mbumbuan. Ya wis. Bagong Pak Gundul, kepiye iki Gareng? Ya wis maklum Pak Gundul. Sing jenenge Bagong iki ya. Nek ngene iki ya maklum. Ya kepiye? Wong biasane walwel mangan tak sak baskome. Aja ngono Kang Gareng. Mosok mangan sak baskome. Maksudnya ngene, Gong. Mangane iki sentak sak baskom. Ndelalah iki mulane wulan poso. Mesti rada kaget sithik. Ra sithik tapi akeh ngono, Gong. Iku percaya lho. Aku kok best friendmu ya tetep ngerti. Ya wis, aku tak nutupno lakuku tinimbang nang kene engko nalah. Kak kepenak. Wis kono Dul. Nene Kang Gareng, kepiye Bagong? Iku mau aku mau bercanda lho Kang Gareng. Aku gak bosan beduk tenan. Aku tak usahakan 1 hari penuh lho Kang Gareng. Iya. Nek ngono aku Kang Gareng, aku tak bali ya. Wis kono hati-hati Bagong.